เวสมาตุนสบายกันนี่นั่งนั่งนั่งno sinar matahari nang wis ketibo lho nang kae kan ondone kae ana ondone kae ando apa kereta api ne ondone kae ndong isor ya ya anda di yang bayi ya hasil to ngene Wei anteng lho nang. Kayak cah mau lho kowe engko nek. Apa? Ora ana bolong kok. Bolong kok. Mas lho nang. Wes, kuwi nek koyo